Para pemirsa kangge ngedakan kolesterol, wonten salah setenggaling tanaman jambi ingkang sakit dipun mengatakan inggih meniko woh tanaman rosella. Nanging imanipun tumbuki waktu rasa meniko, boten katah tiang ingkang purun nanem sekar rosella. Kados mekaten meniko wujudipun tanaman rosella. Saat leraman sekaripun sami kalian sekar okra. Nanging pun tanaman rosella meniko wajipun warni abrit lan neng semakin. Ing purwakaning tahun kali ewunan tanaman Rosella menika kaluko sanget ing tengahing warga masyarakat. Mesaen pekawisan gro prasat wonten taneman Roselanipun. Nanging jumboh kalian lampaing wekdal saya sekeik tiang ingkang puro nanam Rosela, kamongko mupangatipun ukitan saya jangkep. Tanaman Rosella mekaten dipun maupangetaken wohipun minangka kangki bahan damel campi kolesterol, bahan damel teh ingkang saged dipun unjuk saben tinnten, sarto sage dipun damel selai. Tanaman rosella ingkang kalebet jinis perdu menika pancen kampil dipun perangguli ing pundi punti papan. Salah setunggalipun kados ingkang dipun tanem dening kadang tani ing lahan kesek kulon progo. Piambakipun sampun dangu nanem rosella. Kejawi dipun sadiwohipun arupi rosella garing kangge banteh rosella menika ugi dipuntamel sleroti saking perangan kulit rosella ingkang dipun blender lan dipun campur gendhis saged kawuningan tanaman rosella menika saged dipun panen gangsal wulan sasampunipun dipun tanam Ing salebeting budidaya rosela mboten betaken pangrimatan ingkang mirunggan jalaran wit menika gampil tuwo. Sasampunipun dipun panen woh rosela menika dipun pisahaken ing antawisipun wiji kalian kulitipun. Wijinipun kangge winih, sawetawis kulitipun dipun pepe pepengga garing lan kasadhi minangka bahan unjuan.